Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyasine cerdas kaya ngoten nerjemake mbungkal. Niki pas ketemu jenengan. Terus? Biasane ya ra beda karo gurit. Nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan lusi, sore lusi, wengi lusi. Wis, nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang iki kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenake ra bojomu, ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra ndek dhuwit ya panggah lemu. Oh bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakruk sik colong wonge kok. Aku yang gumun Mas nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Heeh, mari ngono keri dhewe kene kok tolo tanggapan maneh dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne kok ngono. Lah sedekah diwehne kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Los piye to, Bu? Sedekah kok mung duit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kayak ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntab kanemsone yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nek aku ora muntab malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku. Umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masak ya. Masake. Ngoten lho Pak maksudnya. Tapi alhamdulillah yang sabar mungkin awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak. Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, ora ya carane malah penak ndek bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye ora diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Penak kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapoli kok guyu. Lah rumangsa dhek dadi jensete kan tunggale traktor ya. Ayo. Ojo kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo Putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur ya Putri Bu Khofifah. Tegese kuwi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono kok dadi pakaryan sing kulinane ditindakne piyai kakung. Wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunat nih. Heeh. Enek wis tau ngerti wae bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya? Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekono. Nggih. Ning Piyayi Putri niku rekoso lho Mas Gareng, kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gembel bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget.
Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil senes cakil, Pak. Iya, senes sabil. cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Ayo, dijahit ora temu dijahit diobras ku ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase kok. Lho justru malah lara ki lara wong letet-tetak timbang wong lairke Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok Lus. Lara wong wedok nyareng laire. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Nek Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Wanita adalah Tiang keluarga. lah, kula ki tiang jaler, Pak. Yo an, Pak. Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa lek kata-kata. Kata-kata Dibalik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono. Ra. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita Wanita yang hebat, yang setia yang kok. setia, yang setia. Gini aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Oh. Ya ora apa-apa tapi tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang wis diganti yang luar biasa. Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga iki ngrembuke dinas Oh budaya iya, dan pariwisata. luar biasa. Malam Nah, hari ini sing mirsani sampai jeduk ana apa matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton, Mas. yo iso to? Lho. Ya, coba-coba. Kiai mriki kok Coba. aku belajar kuning Piai Bungkal kok. Iya, parian, Yo coba. yo. Pamane pripun? Nggih. Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ya parian kan sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya, Ayo. iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener meneh. Ora positif kuwi ya. Oh iya. Ngemut-ngemut Ngemut dilat. wesi. Terus Ngemut wesi. Iya ya, sita. Karo mikir kok ya. Oh. Ngemut wesi. nganti kok. Iya. Aku iso iki jane. Iya, Pak. Ngemut wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Ah, Wong niku gur Bapak arep- Suli. wong gur arep rone kok dadak ngemut wesi Lah kok aku ya. ngetes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak anu. Warga masyarakat Iya, Bungkal, warga ya. masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa kok ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono. Senengane kok. Iya, iya. Nah, Neh, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Disingkat. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Heeh. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Amin. Kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku yah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Ih. Pak Lurah niku guru api-api Oh, yayine sae sanget Nggih, Mbah nggih. Manah nggih. Sukses selalu. nggih. Yo engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Ya, nggih. Didongake wong kabeh sugih rezeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya Rabbal Amin. Alamin. Dengan jalan kisah Yokun tadi. lho. Bintang tamu Gareng. Nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin. Nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Oh, nggih. Juru ladi lan sanes-sanesipun
supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Degareng. Nah, oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. kok iso rono lho payune. Ya nek dhisik sik saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah kok langsung gujeng ya karo Pak Dewan. Batine ngene, ya trah iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos, gandos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Oh. Wah, iya. Semangat kompak anti Saben lemes. aku mumbul mesti dijenggleng. Madang karai. Madang Kompak. Kak. Hebat. Kompak. Dangger kowe jengglek apa mumbul? Mesti Jengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Gak enek. Nek tetep kompak. Kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane Iya. ngene iki. Kan nom-nom Anggar kabeh iki. Asmita. Lho, lah iya ngene. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non, Kok ora kompak. yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai yo ngene iki. ndang mumbul to Oh, Reng. aku urung mumbul Ndang, bakal Reng. dijenggleng. Celak Padang lho, Reng. Ya ngomong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo pean. Iki seniman canggih kok. Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijenggleng, Lus. Loh, cacah wis mudeng no karo aku. Mudeng iki nggo napa? Mudeng iki paham maksudnya. Lah iya maksudnya Aku obah blang ngono iki pas kowe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah, wis kerep ngono. Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambak. Tembok jabak apane kutruk. Wirone. Iki nek Rama Yai lho Wirone. ya. Kembang wae wetan. Iya. Persis kayak sapian letong Loh, persis. ancang-ancang dhisik. Ngono lho, menehi kode. Letong mbok pangan kuwi letongku. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh Nggih, iya. lho. Guna. Ya ta, lek aku kerpling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya ini lho Mas, lah aku mumbul ya kendang ana kaya anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku pengen Jelas. mampu Ponorogo Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, Iya to, Pak. nggih Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Nah,
Ayo ngono ki mau lho Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok nek ora mbok turuti mangan pager lho iki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing mumbul. Oh iya iso. Ndang. Gunung. Gak ngono kuwi dijemati. Jemati. Gak diangkat ning dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau nito nek aku mumbul diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung, ya Pak baleni. Nuruti wong ku Ponorogo kok. Nuruti wong mekrok ki angele kok eram. Pak No ijan gak somet mbak aku ada ini lho Pak No. Cakno. Cakno langsung viral. Gundret. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuhe ki munine piye? Mune iki bar jeng ngono lho. Mune ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndang-ndang jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kayak kesenengan kok ya. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane ora udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lo gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Iya. Gentenan. Panjen kudu diwolak-walik kok. Oke, ora diwolak-walik gosong. Pak. Kosong. Saiki genten we. Oh. Pacita. Sarafi. Lek kepenakan lali koncone. Wis ben to mumpung lagi iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti ta, paham ta? Paham, Oke, paham, yo. paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Iya, iya. Yo, ndeblak kuntak. Yo, Ji, rok lu. Sik Mas, Cek salah, to. salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko nang lho. Menggok dhewe kok. Ranakno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok Anu ora instruksi beneran. Yo. Tung tak ketuk. Delung. Ndeblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas nih sampean. Iya, Niki kan terkenal niki napa pelawak yang paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah.
lincah. Mudeng jak omong ae. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to Lus ambune kok badhek men ngene. Gak trimo badak. Lang dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tak nyaut iki mah nyapa to jane gumun aku. Nyaut, wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya, jika panas. Wis biasa lek kurang jenggleng iki sak bulan wis biasa. Pelawak-pelawak kene mumbul sak ping 20 biasa. Lah terus piye? Lah siji ya apa sini no mahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah nom-nom sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti iki permintaan terakhir. Sesuk sing nang ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ning ngendika ora iki. Sing nang ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikok loro, Pak. Apa enak jikok loro? Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling. Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuk langgamipun samping gunung banyu
tasik berkahi nggih Bapak Kapolsek tasik kersa lenggah. Inggih, sembah Bapak nuwun. dan Ramil nggih. Inggih. Masya Allah matur sembah nuwun. Mugi Inggih. sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Saker bisa nang desa dan ora ilang gene padha Terima kasih. Jawa sami-sami luar biasa. Nggih. Ya. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, mbah kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo mblawentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, ngoten niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Kuntadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah nggih. Tuturi salam nggih. Klebet menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi becahe? Nggih. Mas Nanda ndi? Oh, Delik. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten nawala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN ingkang ngersakaken lelagon
Apa ki? Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayu-ayu wah iki lho Rek. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ngene iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho Rek. Ngene iki lho. Iki musuhe sumber kencana. Ayo, Mira. Oh Mira. Wah, jan ya. Duwe bojo ngene iki. Cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados. Coba suang etek kelandar mampu kasundut putih kampol lere sapa buyut dele ake sirpon dele kapon sirpon dele kapon Coba suang etek kelandar mampu katutup budal kampol lere sapa buyut dele ake sirpon dele kapon sirpon dele kapon sirpon dele kapon Sugeng dalu Nggih, sugeng dalu Mbak Mira. Wah, Mas Gareng Mbak Lucy. Nggih, Pak. Niki lare niki nalika isih cilik. Alitanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Oh, Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih Oh, Nganjuk ya, Nduk. Nggih Karo guyangan ngendi, Nduk? Jenengan Sing kok takoke langsung kuwi lho. Lah nggih to. Nyegat bis kan teng mriko, Pak. Walah. Nggih, nek Nyegat ngetem. bis mawon nggih. Nyegat bis ora nyegat apa-apa. Walah. Lecah Menawi kalih guyangan niku mboten tepi-tepi sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan ado, lumayan ado. Pian kok apa ning kono? Pian pas nemoni aku kae to, ning kono kae to. Iya, nek kowe tutupno kok. Iki cedhaki to Cak Ayu kene. Ning omah ki gedhi ngene iki ndak dicedhaki cek-cek. Mau ngene iki malah nyengkake umur kowe koclok ngono. Lah ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung ngono Ya lho. kesempatan di atas panggung ngene iki nek terbawa hati bahaya resikone gede, iso ngentekke banjar pekarangan kowe iki. Mbak kok. Lucy, Piye-piye? kula kinten mboten wantun kok menawi terbawa hati kalih kula. Amargi niki anjenengan angsal salam saking Pak Puntono. Menika marang sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kalih kula, jenengan mengke lewat pundi lah. Mengke digasak. Mantune Mas Puntono, Nggih. jliteng kakangku kae. Kok ya jliteng ngono lho. Ireng Ya kakangku. pancen iya sih. Eh. Nggih, mboten mungkin wonten anu Mbak niki Iki ora apa-apa, macem-macem. Nduk. Mergo ning dhuwur panggung kudu los. Lek ora kowe. Oh lho, Kesempatan, mantune kesempatan. Puntono to? Nggih. Pak Puntono. Wah, mantu ya. Iya ora apa-apa. Iya, iya, Gak iya. apa-apa. Masa Aja ngono isin. anu arep macem-macem. Heeh, mantu Iya, wae. iya, iya. Wong sare wong is. Ora Iya, apa-apa. kok sik alon-alon Iki wong. di atas panggung los, plat kuning kabeh. Kasar kowe iki alon-alon wae to. Piye to? Lucy. Ning dhuwur panggung ora apa-apa. Ora disongkokke kok mau. Heh? Ora disongkokke kok maju dhewe. Lah ku Inisiatif. wong cedhak iki tak kon jongong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk. Nggih, asli. Mongko Pak Puntono ki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, nggih teng Sukoharjo. Oh, lah teng mriko, Pak. Nderek Boyong teng Sukoharjo. Boyong bojo teng kula. mriko. Nggih. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih alah tasih umbelen kula. Nggih. Oh, kabare ndek Teng mbek dhuwur nek- panggung tasih nangisan. Oh, cilikane si ngomong kowe ki lho, Ren. Nggih jenengan sing nyewoki ngoten kok. Nek adus nggih didusi gitu. Oh, alah Mira sing dembet tak cewoki kae to. Gede saiki. Lah kan pamrien jenengan niku jane nggih napa nggih? Mbah. Gitu, mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluwur, leluwur. Lah nggih to. Wah, jek jebul iki bocah sing ndek ben kula cewoki nek adus tak dusi nika niki to, Pak. Nggih. Sombong saiki. Loh, Kok iso? kok saged. Cewek saiki cewek dhewe ora ngakon aku kok. Lah wis gede kok Harus Isin. mandireng pribadi kok. Piye Pak. piye? Sampeyan umpama duwe Lho lah ya sing beda to koyo ngene umpamane gantuk aku iki nono. Umpama mlaku lah ya beda to, ceritane lah beda. Aku Piye, mlaku piye? terus Pak Cahyo kun tadi tanglet. Iya. Ya ampun Mbak Mira. Nggih Pak Cahyo. Mindanipun tukon pinten.
Ya ngalah kok sia-sia menda. Sing ditekon niki aku ora mirane. Lah piye? Lho ngene sing ditakon niki aku to, Pak. Lho Pak De Gareng. Pak Cahya. Nggih badhe teng pundi? Ngeterke Dik Miran derekke Pak Cahya Kuntadi. Oh ngaten. Pak. Nek umpama aku bojomu. Ya. Lho Pak De Gareng. Pun. Badhe teng pundi? Ngawin kejaran. Sia-sia. Ora gelem tak kawin dhewe. Iki menehi contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jarante. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah-omah duwe jaran, wayah ngawinke mula aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah aku mbok tuntun muni jaran kok. Ya berarti aku jarane. Lho kowe jaran apa udu? Udu. Udu ra entuk nesu. Lah kok gandeng kok. Wong jarane dhewe nang omah kok. Truk. Iki sing adil. Iya adil, adil. Kene ya Nduk Mira. Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa-napa? Umpama sampean duwe garwa Mbak Mira cara mandi ngono iki mbok dusi apa wong bojone ayu. Paling ora air susu. Ayo mandi susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Lah iya mandi susu. Umpama bojomu aku Mandi lumpur. Pak Pindho. Wah, mandi lumpur terus live TikTok, oke wong nyawer kok malah. kok malah aku bojak ngemis yo. Alange lak biyen. Ya aja kaya ngono. Umpama garwane iki jenengan Dik Mira. Dik Mira iki badhe, "Mas, nyuwun mimi ngono mbok jukukne mimi apa?" Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange juice. Ngoten Nek niku, bojomu Pak. aku, Hah? aku Mas. Pengen mimi. Mie Solar. apa ya neng bojone diombeni solar iki lho. Ben iso glegeken. Angine engko iso metu. Lek pomo bojone kayu koyo Mbak Mira, arep tindak ning mall ngono iki mbok tumpakne apa? Paling ora ya Alphard. Ya Dik ya. Wong wedoke tumpake Alphard kuwi nyeni. Aku mesti apik neh iki pomo bojomu aku. Tak tumpake angkong. Disurung ngono apik kae, adol rabuk ngono. Padha sok mben iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Gelem. Pasare tutup ra sida ning pasar. Kusuma Wijaya, ayo Nduk Mira. Isa ya Dik Mira. Kangen karo suarane jenengan coba kaya Wah apa. iya, cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ha nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Pak. Laras. Oh nggih Pak Wakil. Nggih, leres. Nggih nggih. Monggo gados.